Auden, iya nih kan. Dideridingin. Sedih lah. Kakang aku beli keliman mong tu ada kakang. Nang apa je? Nak. Kakang jempol aja diedek nok. Ah iya mak. Lagi cantungan. Ya Allah Gusi. Gusti. Iya Gusti. Arab sahabat-sahabat ning sapa nok yen dulu ning Batra Amora Mama Ejuna nok Amora. Iya Amora. Wong pamanukan di Geboy. Abad Batia Amora Audin burung jening wanan Audin. Iya awawan sing duwe biro jasa Mbak Erna Elsanda sing duwe rada senior. Bagas Nurinto, iya ningana. Ayo. Nangkut. Sekian sing anakmu kari banyak salah, lagi pengen lagi kesalahan. Ampun. Sing sabar wong ayu. Wong urip ning alam dunia kudu akeh sabar. Wong urip ning alam dunia kudu akeh. Akeh duit cek. Ah. Batia Amora. Ya Amora yang punya lagu terus
Ang Wawan yang punya biro jasa, Mbak Erna sing duerang dak senior, Yoman. Jombre Patia Amora Mama Ziba. Halo. Halo, ayo telepon gue halo.